Halo, ya apa lur kabare lur. Lah, dina iki aku menune sangat sederhana lur. Wis menuku ndak angel-angel pokoke. Mek gur trima aku duwe jagung iki ya toh. Terus karo duwe wortel, karo duwe ndoke pitik sak glundung ya toh. Nah, iki nih terus tak sisine dhisik engko timbang jomplang ngono lur. Nah, terus bumbune lur aku siap iki lur. Nah, saiki gak usah angel-angel wis. Dadi lek arep gawe bakwan iki ndak usah angel-angel lur ya. Nah, iki cepatno iki wis cukup. Tepung bakwan spesial. Nah, iki lur. Tepung bakwan spesial Sasa. Nah, iki engko iso crispy, kriuk-kriuk ngono lur maksudnya iki. Enak iki, cobaan. Nah, untuk tepung iki lur sama ndak usah angel-angel maksud gak usah nang toko gak apa-apa. Ya toh, cukup diklik nggone tautan Shopee sing wis tak selen nggone deskripsi video iki lur. Nah, dadine nggone video iki wis siap lur kanggo sama kepin blonjo tepung bakwan iki lur. Tur aja samar lur, iki link asli lur, duduk link abal-abal. Dadi sampean gak usah kuwatir kesasar salang surup ya lur ya. Iki tepung bakwane marine tak gawe bakwan jagung karo wortel iku mang ngono lur ya. Nah terus lur, aku penyedape lur. Nah, aku penyedape mung cukup gawe iki lur. Masako pitik. Nah, iki lur aku gawe masako pitik atau masako ayam. Nah, masako ayam iki yo ngono lur, wis tak cepake linge lek sampean kepin tumbas sing rodok miring utawa harga grosir kabeh iki mau iso diklik link nang nggone Shopee ya, linke Shopee sing tak share nggone tautan deskripsi video iki lur. Deskripsi sing tak tautke nggone video iki lur. Sik lur sampe besosolan aku ngomong lek. Sebabnya gak tau belajar sponsor iki, malah belajar sponsor. Sepurane lur iki sik belajar ngomong rek. Terus mari ngono lur, kanggo kuning-kuninge kanggo bawange lur kok kuning-kuninge. Bawange aku nggunakake bawang instan sing wis diglepung karo pabrik apa iki? Karo desaku iki dadi wis glebuang lur, dudu bawang ngungku lur. Ndak koyo gambar iki lur, tapi bawang wis dadi serbuk lur. Lah nggone desaku iki lur sing kemasan ini iki lur, iki ana macem-macem. Ana kunir, ya ana tumbar, ana bawang dan lain sebagainya alias tetek bengek wis ana kabeh lur. Gak usah kuwatir, diklik link Shopee sing wis tak tautke nggone deskripsi video iki lur. Oke lur, saiki diteruske gawe bakwane ya, bakwane ya. Oke lur, kita lanjut langsung nang nggone pembuatan bakwane lur. Tandangi lur. Nah, lek nandangi lur. Untuk apa kuwi jenenge wortele dirisi pakai lading. Nah, jadi wortele dirisi pakai lading, aja dicukleki wit driji engko kegeden. Paling ngono dirajangi lembut-lembut aja wilik-cilik ngene iki lur. Ngene wis beres lur. Oke lur, kita tambahkan daun pre atau brambang pre lur. Biasa ini kita wes seledri lur, cuma seledri kurang garing berarti tak campur nih. Jadi mekur cukup pakai brambang pre gini aja ndak apa-apa. Wis bene masih kono seledri nih. Kadang juga tak tambahin kencur sidik lur. Lah iya emang nggak sempat cari kencur. Kalau kencur kunci lur. Biasa tak wae kunci barang lur iki. Karena tidak sempat golek kunci, jadi nggak tak wae kunci. Nah sekarang kita irisi jagung lur. Jagungnya kita sisir begini aja ya, nggak usah digerus, nggak apa-apa. Tinggal gronjal iso ceplus gitu lur. Ya semek ngene iki lotok lur, carane gawe iki. Engko aja lali lur, karo gunake tepung iku mau sing tak duduhake iku mau ya. Untuk minyaknya lur, saya pakai Sanko apa Sancho jenenge ngene iki lur. Iki sing refillan 2 liter lur ini lur. Nah, ini kemasan 2 liter ini. Nah, ini 2 literan.
Nah, untuk minyak Sanko ini ada yang kemasan botol, juga ada yang kemasan refill seperti ini, Lur. Nah, kelebihannya minyak Sanko ini adalah awet, digoreng nggak gampang borol, terus apalagi, Lur. Juga minyaknya itu betul-betul jernih. Nah, seperti ini, Lur. Nah, ini seperti ini, Lur, jernih banget. Jadi minyaknya jernih, juga nggak gampang entek. Nah, irit minyaknya. Kita masukkan tepung sasa bumbu bakwannya, Lur. Ya, ini. Nah, gini, Lur, caranya. Ini kita masukkan semuanya, dan sekiranya nanti kalau kita mau tambahkan, bisa tambahkan tepung terigu ya. Saya kebetulan punya tepung terigu, Lur, dan ini kita masukkan lagi masakonya. Kita masukkan masakonya. Setelah itu kita tambahkan lagi bawang ini, Lur, instan, yaitu desaku ya. Bawang desaku sing wis bubuk. Nah, ini kita campur-campur dulu. Nah, iki lek wis rata, mari ki tak tambahi terigu titik engkas. Dadi cek rata duwe empuk ngono, Lur. Nah, iki, Lur, cuma terigu ki anu, Lur. Trigune sepurane iki ndak ono mereke. Iki pakai terigu curah, Lur. Wis gak apa-apa, sing penting nek tinggi daging ben rada empuk ngono kesannya itu. Adine nano trigune iso empuk-empuk piye ngono. Wis tambahi banyune dublek-dublek. Iki dublek-dublek sampai rata, Lur ya. Bar iki lek wis jeladrenan iki wis sekirane siap untuk digoreng, ya digoreng, Lur. Setelah itu kita masukkan telur satu saja, Lur, cukup. Nah, kita masukkan telur. Kita campur sampai merata. Mari kita digoreng, Lur. Iki minyak Sanko ku tak cemplungke ning wajan. Nah, iki secukupnya saja. Ini beres, Lur. Ceklek kompore. Nah, wis murup. Kompore bene panggan duwene iki. Pakai kuantum tunggu siji, Lur. Jreng wajane yo sik pangga, Lur. Wajanku pangga Java. Nah, wis masuk, Lur. Siji, gila siji to. Loro bar loro telu. Iki ndak tak sithaki, Lur. Wis pokok tak cemplungke papat. Tadi bentuknya ndak beraturan. Papat 5. Wis entuk 5 ceblokan teko entong. Iki engko rencanaku njajal bar iki tak citak karo citakan OT alias weci, Lur. Wis tak matengne iki sik apa jenenge, tak matengne sing syukur diceblokke ambek entong iki sik, Lur ya. Langko mateng ya padha ae, Lur, rasane padha, bumbune sama. Nek gur iki sing ndak tak citaki ngene iki ya to. Terus engko ana sing tak citaki, tapi engko sik rek. Tak matengne iki sik cendak ngapu ya, ben ndak kemanjon. Masuk ngene iki aja lali diwaliki, Lur. Lah ben ndak gosong. Nek diwaliki loro gosong rek. Nah, iki sekirane wis mateng, bar iki baru mari kene diangkat. Lah iki rada kemasan to, saiki tak serok, Lur. Serok sing modele apa jenenge bakwan tidak beraturane. Saiki genti, Lur. Tak citaki karo citakan hote alias weci. Ngono, Lur. Siji kok siji. Langsung nyemplung, Ding. Wis ana kancane ning ngisor kok. Ndak usah tak hitung, pokoke tak cemplungke, Lur. Nah, citakan weci utawa cimpan hote ngono, Lur. Ya iki masuk wis ning wajan diosreng-osreng ngene karo dolak alik ben ndak gosong ngono, Lur.
Nah, ngene lur. Lah iki sing nenggone sotil iki apa nenggone cebok iki lek sekirane anu yo tak susruk karo sotil rek kesuwen ben ndak kesuwen ning gone sotil sakjane biasa diobah-obahke ngene ae wis cepet dhewe lur. Tapi rada bandel iki. Mergo iki sotilku sik anyar rek. Perlu nglinyamne maneh ngono lho rek. Karo tak olah-alik ngene iki sing tak citaki bunder ya lur ya. Ya wis mari iki dadi. Nah, ngene wis beres wale koyo ote-ote. Benar iki perkedel lek asine. Oke lur, saiki tak seleh picking. Nah, tak seleh piring sik. 1 loro 3 4 5 6 7. Wah, soalnya 7 lur. Wis gak apa-apa wis masih mek 7. Mari tak tambahin neh, tak ndelok wajan sik lur. Nah, iki lur, marine tak tambahi karo sing iki lur. Oke lur, untuk konten kali ini dalam bikin bakwan jagung wortel sama bumbu sasa bakwan ya. Saya bumbu sasa tepung bakwan dan yang tadi sudah saya sampaikan. Semoga saja menghibur dan bermanfaat ya lur. Bila mana cara saya menyampaikan kurang berkenan daging panjenengan sedaya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan jangan sampai lupa lur, kalau mau belanja bumbu-bumbu yang saya tampilkan tadi, yang saya sepilkan tadi ya, agar mendapatkan harga grosir, silahkan saja klik tautan Shopee yang saya taruh di deskripsi video ini lur. Ini adalah link asli lur, bukan apa-apa. Oke lur, sampai di sini dulu ya lur. Matur sembah nuwun, sampai jumpa di konten yang berikutnya. Dadah.